Halo bro, ketemu lagi dengan Ese. Cem-cem, jempol. Yotobang! Hey bro, tak ada video ini koncoku. Ini channelnya gue nih, ngawiti bagus. Peh aku rame lu di pameri, ki video nih. Pokoknya kalau jempol itu nggak ngajak saya, nggak dapet. Teman-teman kalau nggak ngajak saya nggak dapet. Oke. Ya. Anak nilap loh, ya orang yang pol jempol. Hei pol. Remuk ini pol. Belaan pol, iwak sak. Pol, balas dendam pol ini pol. Eh, kudu balas dendam pol. Pol, gini. Balas dendam pol. Jempol. Wes, sengoleh. Sengolah konten kono nak. Jempol maut dino iki. Oke, lanjut yuk. Oke. Nah, wis roh video iki mau to. Oke, bocah kan ngono ge. Lon, ki aku balas dendam, ku tenan tak ece wong iki. Oke, bro, ikuti video niki teko nek bar ya. Eh, engko nek metu ikane coba skip lo ya. Jarno wae. Ben pemasukan bertambah. Oke, bro, jem-jem. Jempol. Iki ya ikan ngejar piye. Iya. Awak ki ngoces. Kesuntaan sirup bang nek iya kesuntaan sirup ini tak rilisnya pas kok ono sik kok lagi wonge pas mbak sik ora popo Dora ketok yo kinker ruwet marah aku sing ndi iki. Ya iki lho, wes. Yo aku lho, bener. Iki. Oh, ya abot berkenan, Bro. Apa enak, Bro? Entar iki tekan nang aku, Bro. Ayo, ndang iki. Balas dendam e video kok tak di-view iki. Berapa nyari bro? 4 nyari 4 nyariku. Empat nyari. Otomatis jempol. Empat nyari seperempat. Halo bro, sendi ini ngece aku bro ya bro. Ini ngece aku bro. Akhirnya apa? Zom. Beda karaku lagi. Iwa iki lo le iwa lo. Woi hilang bro. Kau yang delep yo. Tenar. Alhamdulillah gak gitu.
gambar ya. Luruskan. Oke, bro, sing ngelakne aku kayak bro. Pas ngene iki pas teno antole. Wes. Wes, ngene iki. Wes. Ngawiti. Ngawiti bagus. Ya lah wis wayahe jam 12 munggah niki. Jempol iki lah. Bos. Kenek-nek jempol. Jempol kenek-nek iki. Jempol bos munggah apa urung ya? Aku dhewe urung roh nang jempol iki. Kena yo awak sing nyoteng awakmu ngono. Ini lho Pol. Dadi iki mancing iki ngene iki, Pol. Jenenge teknik teknik nyelip kiwa ngene iki. Eh sik, Bro. Umpanmu jojo iki apa, Bro? Alah-alah iki to. Odading. Oh dading, si rasanya apa? Wih? Rasa bayar, rasa bayar bener. Oh ya cikla, cikla iwa eh. Kerambau mulai. Boleh, kerambau ini nyilih pak iya deh. Kita kan juga nari. Aku ngecamin kita rilis. Oh, iya nih dirilis. Mantep bro. Dirilis lah. Empat nyari. Oh, empat nyari. Empat nyari. Empat nyari tapi jempol tetap enak jempol munggah ya. Oh tetap jempol munggah tapi ya dendam dendam. Jadi jempol tuh orangnya pendendam. Jadi pas gong iso ngalahke. Kalahne jempol kok iki. Wis jempol butuh iki lak rung entuk double strike to iso ngalih. Jadi mantap mantap. Yuk next. Wes dene pateni. Aduh. Wes do ngantuk lho malah. Oke, mancing yuk piye ge mancing yuk ge. Mancing yuk gongan apa-apa nih? Suang. Mas. Iya bro. Dapat lagi bro. Ngawiti. Nah, kan ngawiti bos. Ini kok. Balas dendam kita. Balaskan lo. Wah, tenang, tenang, bro. Tenang. Balas dendam kita balaskan. Mantap, bro. Mantap, bro. Oh, tembak. Atau ngetan sih, Cik. Pink neck. Ngawiti bagus nih. Ada balas dendam tenan nggih. Ngawiti bagus tak balas gentan nggih. Akeh diarani turu. Ono budal dhewe karo kancane golek iki lho. Kirang nyari lah iki. Patang nyari. Jem. Jempol. Wit, ngawiti. Hei. Mati ngawiti. Sengok ngawiti. Pedot. Yes, pedot. Yes, tak rokok itu. Oke, bro. Wis wengi. Aku strike. Luru. Oke, konco-konco guri ke. Song. Gak ding. Ngawiti mancing. Bagus. Untuk si jindir. Mancing yo. Song. Ari channel song. Aku sing menang. Hehehehe. Oke, bro. Sok beneng gawe video ning waduk, iki waduk Pelangi, waduk Pondok. Sampe ning Kaweng apa gawe video liyane. Sesuk aku nggih challenge pentol. Challenge pentol tapi nggone channel sapa ya? Channelku apa channel kancok ya? Pokoke sesuk delok videone iki makane aja lali klik subscribe, like dan share ke teman-teman. Oke, bro. Jem. Jempol. Kan apa dah bro, kena bro. Oh. Kalau orang kaya ya, padangnya ya. Kayak iwa kayak pergerakan. Yes. Tak oke, boleh sih tak. Center boleh sih tak bro. Center bro. Kau. Sampai.